Nek wong wis umur biasane luwih ngakeh ibadah barek jaga kelakuan teko dosa. Lah tapi beda barek salah siji simbah nduk Bondowoso iki. Masih umure wis 60 tahun, simbah bejat iki tega mentolo ngepek-ngepek arek wedok umur 9 tahun sampai ping 3. Ibrahim, simbah bejat umur 60 tahun iki dicekel Satreskrim Polres Bondowoso. Warga Pekalongan, Kecamatan Sukosari, Kabupaten Bondowoso iki dicekel samarine direpotno perkara ngepek-epek arek wedok umur 9 tahun. Pelaku nglakokno aksi bejate barek cara ngiming-imingi korban duit 5.000 repes. Korban dikerep pelaku nduk jeding salah siji madrasah sanawiyah Cidek Kuno samarine buyaran jam sekolah. Pelaku gremet-gremet terus mari ngono ngeloni korban. Saliyane nang jeding, pelaku yo nglakokno aksi bejate nang kelas barek sawah-sawah nduk Cidek omahe pelaku. Krasa enak, pelaku mbaleni kelakuane sampai ping 3. Jare Kasatreskrim Polres Bondowoso Ibtu Wawandriono, aksi bejate pelaku jek tas ketemon samarine korban sambat nang wong tuane nek barang nyelempete loro. Mari ngono korban wadul nek mari diipik-ipik pelaku. Polahe kelakuane simbah umur 60 tahun iki dijerat pirang-pirang pasal nduk Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 sing incimane dibuhi paling suwe 15 tahun. Rizky Setiawan, CTV.